طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi bi qadri azamatika fi kulli waqtin wahid. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para alim, para kiai, para ustaz minangkung panjenenganipun Bapak Kiai Dr. Andes Dalil beserta putranipun Gus Yayat ingkang kawula cadhong berkah dongalan ilmunipun, para kesepuhan saha para bini sepuh ingkang tansah kula bekteni aparatur pemerintah Desa Kelapa Gading Kilen, khususnya di wilayah Bojong ingkang mangken iki dipun wakili saking Bapak Sekdes beserta jajaranipun ingkang kula hormati Sohibul Bait Bapak Taufik sakeluargi, ugi dateng para tamu-tamu undangan Bapak napa dene para ibu ingkang kula hormati, grup hadroh ingkang kawula hormati ugi. Ingkang pertama monggo bareng-bareng nglahiraken syukur wonten ngarsanipun Allah bilih kita teksi dipun paringi kesehatan, dipun paringi kesempatan kangge nderekaken hormat wontenipun pengajian dalam rangka khatmil Quran lan tasyakuran. Nikmat ingkang ageng ingkang sampun Allah paringaken dhateng kita sedaya, monggo sami dipun syukuri kanthi ucapan alhamdulillah. Ternyata sehat niku nikmate luar biasa. Kula niki teng panggung mungkin panjenengan ningali kula sehat, tapi kula niki sing ngraosaken boten sehat. Sak lara untu. Jadi sehingga senut-senut ngaten niki. Mbok mangke kula kok ora kesuwen ya pangampurane ora tahan luar biasa niki. Bener kata Bang Megi Z, lebih baik daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ora baik. Lara untung luar biasa. Ya Allah. Yang kedua Bapak Ibu sholawat beserta salamnya Allah semoga senantiasa tercurah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten kitab tiban niku diaturaken ngeten. Sholatan wa salaman daimaini mutarajimaini ya'ti qailuhuma yawmal qiyamati ghairu ghaib. Allahumma salli wa sallim wa barik.
sing genah kur ngalahi tok ora mbok awale ora kur ngalahi. Yo ketika ada nama Nabi disebut kula panjenengan age-age jawab wa salaman daimaini mutalazimaini qailuhuma yawmal qiyamati khairu ghaib. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam irfa ala Muhammad sallallahu wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditabui apa kayak bang apa sih bang orang nabui asyraqal badru alaina faqatan minahul budur bisra husni ikmara'aina qaddu ya wajah sururi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Artine wau niku wong-wong sing pada ajeg istiqomah membiasakan bersolawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka wong sing istiqomah oleh solawat mari Kanjeng Nabi besok nang dina kiamat bakal dadi wong sing begia. Amin kok kaya orang genah. Wong tetep kena api kok kaya ora patian niat amit-amit. Iki lho. Dadi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ya'ti qailuhuma yaumal qiyamati ghaira haib. Orang-orang yang membiasakan istiqomah ajeg oleh berdoa sholawat atas Rasul besok nang dina kiamat akan menjadi orang yang beruntung. Mulane lewi-lewi urip zaman akhir sing akeh padha ndonga sholawat ben kita lan panjenengan diparingi slamet. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bon Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Dadi kula lan panjenengan menika
diparingi amanat dening Gusti Allah rupane putra. Ngeten, amanat niku kedah dipun jagi kanthi sae. Maka titipan Allah yang dititipkan dateng kula panjenengan boten saged njagi, benjang kula panjenengan bakal dituntut karo Allah Subhanahu wa taala. Ngeten, Luqmanul Hakim niku Allah dawuh ngeten, wa idza qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah. Yo ngasih senut-senut kok aloe kayak beri meneng bae ini. Ulangi maning. Nyoba ngasih nak nut-nut besok karo-karuan gini. Rika aloe kudu sing semenan. Wa idza qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Niku surat Luqman sing tembe inyong wacarika maksude ngerti apa ora? Ternyata wong ngaji angel apa gampang? Angel. Sing inyong miki maca rika mudeng apa orang bekayu? Lo sing ning isor ya ora paham, sing ning dhuwur ya ora paham. Kepengin paham napa mboten? Wa idza qala lan ari kalane ngendikani sapa Luqmanul Hakim ngendikani maring sapa libnihi maring putra lanange Luqmanul Hakim wa huwa utawi Luqmanul Hakim iku yang iduhu mituturi nasihati maring ibnihi. Kaya ngapa oleh berikan nasihat ya bunaya engger anak lanang ingsun. Kaya Pak Taufik ngomongi maring sama kae. Iya. Alhamdulillah terwangin jawab. Ya, niki. Ya, laro tunanam kiai ya maning si tanggung jawab. Ya. Ngomong ini wa huwa ya'idu ya bunayya nasihate Luqmanul Hakim dateng punai pun la tusyrik aja sampai kau menduakan Allah. Wong tua niki wau oleh memberikan nasihat dateng putrane aja sampai awakmu menyekutukan Allah. Aja nganti sliramu menduakan Allah. Kayak Pak Topik dok, kok aja ngasih menyekutukan Gusti Allah. La tusyrik billah. Aja sampai anake nyong rika pada niku menyekutukan Allah. Allah itu hanya satu. Qul huwallahu Allahus lam yalid walam yakul lahu kufuwan. Atau abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha asyhadu an la ilaha. Niku menunjukkan bahwa Allah itu satu. Lah niki wong tua oleh ngelingaken maring anake aja sampai kowe ora kenal karo Allah, aja sampai Gusti Allah dinomor duakan. Allah hanya satu.
Lu kenapa lah niki terus ayat inna syirka la dzulmun azim, sak temene musyrik menyekutukan Allah itu adalah penganiayaan yang besar, kedoliman yang besar, dosa sing gede. Nek ana wong kok esi percaya karo liyane Gusti Allah, maka tiang niku sudah dikatakan musyrik. Naudzubillah min. Mulane kita niku lho nang TK Tolicok diwarai niku wis dikenalkan, ning TPK ning madrasah niku wis dikenalkan Allah hanya satu, Tuhanku hanya yang TK niku tiada bersekutu. Terus apa lagi? Dia tidak berputra, juga tidak berbapak. Siapa bilang tiga? Kiai kok tembak. Itu musyrik namanya. Orang seperti dia nerakalah tempatnya. Naudzubillah min. Dadi nek wong kok wani-wani menduakan Allah, siap-siap besok ning akhirat masuk neraka. Naudzubillah min. Mulane kula lan panjenengan sing padha seneng ibadah, sing lagi wis teyeng salat, teyeng puasa, teyeng ngaji, teyeng haji, aja nggo dhewekan tok, kita punya generasi. Kula panjenengan ingatkan, paringi nasihat maring putra-putrane, ampun ngantos ora kenal karo Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bahkan ngeten, kita niki kudu bersyukur. Alhamdulillah lahir dalam keadaan Islam, lahir dalam keadaan Muslim. Dumugi sak menika kula lan panjenengan pun alhamdulillah pada teyeng lakoni salat. Mulane salat pun pasti menyebutkan Allah Subhanahu wa taala, lebih-lebih pada saat kita tahiyat awal maupun tahiyat akhir. Asyhadu alla ilaha. Tangane ngacung apa gegem? Ana sing ngacung dingin urung ilallah, ana sing ngacung ngenteni sing bener nanti jajal. Ana sing utak-utik be ana. Lho, ana sing asyhadu alla ilaha illallah, ana sing tahiyat iki lho, tahiyat tembe Allahu akbar langsung cung ya. Ngara cepet sih. Nah, kira-kira sing bener nanti cara rika jajal. Ya bener kabeh lah wis. Bener kabeh, sing ngacung dingin ya bener, sing ngacunge ilallah ya bener, sing ora bener, sing ora tahu dari ka seneng sing ngacung apa sing ora sing ilallah nih. Dikata pikirannya ngeres itu ilallah nih. Bon bahkan ngeten ya Allah, nang hadis diaturaken Kanjeng Nabi, laisa ala ahli la ilaha illallah, ke wong sing mengimani kalimat la ilaha illallah, menyatakan tidak ada Tuhan selain Allah. Laisa ala ahli la ilaha illallah wasyatun fil maut, ora bakal susah, ora bakal gresah bekayu kanggone wong-wong sing selalu lisane digunakaken, membiasakan nyebut kalimatul iman la ilaha, ora bakal susah, ora bakal gersang. Tang pundi fil maut nomor siji, ora susah lan gersah pada saat kita dihadapkan dengan sakaratil maut. Wis jajal jujur, wong semene sapa sing apa ora mati?
matilah. Kabeh arep mati, ora tua, ora gede, ora alit, colok cilik. Anu suara pilih diwarai kok mitamit. Anu wingi wit ngaji ning kana kaya masyaallah. Wong kelalen kok kaya kelalen, bae tapi angger nambah duit ora bakal. Niki perahu. Ora bakal susah. Ora bakal gersak kanggone inyong rika pada sing wis meyakini kalimatul iman iku wau. La ilaha illallah. Orang gersae ketika inyong rika dihadapkan dengan malaikat Ijroil. Wong semene kabeh mesti ketemu, mesti arep ketemu sing jenenge malaikat Ijroil, pasti ketemu. Ora soreyawan. Ora ewan ya esuk. Nyonto duwe nomor WA-ne sih. Ini iki. Mengko sore Mas ora dulu. Niki. Bahkan Allah pun sudah sering mengingatkan ngeten, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Ngerti apa ora maksude? Mitamit. Ya Allah. Maksud iki lho, wa ma tadri nafsun, awak-awakan inyong rika ora lanang ora wadon sapa bae ora ngerti, ora paham inyong rika ngesuk bisa urip apa ora. Inyong rika ora ngerti ngesuk si diparingi urip apa ora. Wis ora bae wis ora usah boten-botenan lah. Angel. Inyong rika ora ngerti ngesuk si urip apa ora bae wis jujur ora usah basa-basaan lah. Stuman sih. Inyong rika ngesuk si bisa maring sawah apa ora, si bisa kumpul karo anak apa bojo apa ora, ora ngerti. Ora ngerti maning wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Inyong rika ya ora ngerti nang endi posisine nyong rika pada arep ditimbali karo Gusti. Muga-muga ketika inyong rika ditimbali nyuwune ketunggon karo anak putu. Allahumma ora bakal gresah, ora bakal susah nek uripe nyong rika biasa melafalkan kalimatul iman la ilaha yo la ilaha la Allah al malikul hakul in Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. Sholatullah maka sholawat ala toha rasulillah sholatullah salamullah yasin habibillah. Mulane deling nangge eling-eling ngodisin mungkin nyong lah. Ora sabaran kok. Mungkin ini benyong malah reka sing dadi kiai. Eling-eling sira manungsa rika eling apa ora? Eling apa ora ye? Sadar apa ora? Jajan nyebut. Berarti waras ya.
Berarti sing ora ngene lagi ora eling, aja ngomong ora waras. Eling-eling sira manung ki walaupun syair masyaallah tapi aja macane ning lambe tok. Ketika kita membaca syair kita tekan ngati eling-eling sira manungsa ngeling ana anggonmu salat ngaji pada dekemutan ngaji uripe pada dekemutan salat uripe sugih tanahe amba sesibuk apapun inyong rika aja sampai ninggal kewajibane Gusti Allah sing rupane sol. Yuk mulai tempo-tempo niki eling-eling sira manungsa ngeling ana anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan si malaikat jurupati mumpung urung dirawik malaikat Ijrail ayo pada ngaji karo sembayang. Ulangi maning mumpung urung detimbali jenenge Ijrail ayo nek ana pengajian yang ngaji yuk. Apa mani pengajian wong barang gawe kurgari mangkat ora mikir meragat ratag. Nggih. Apa rika ke menurut ratag api keke mikir ora rika ora usahaken mikir nang bayar ora usah mikir sewan kiyaine sing nanggung Pak Topik. Ratag sing nanggung ya Pak Topik senek-seneke mau sing gawe ya Pak Topik sekeluarga inyong rika wudu mangkat karo jagong kok emo semono ana sing ora mangkat. Amit-amit angot gene udan alasane laudan gini bang mulane kita itu beruntung loh panjenengan untung diparingi sehat sempat tekan mari ngene alhamdulillah insyaallah pemane ngger ngaji wong barang gawe sing semangat ora mikir beragat kondangan ta sejen kondangan tanu gentenan gini bang rika kondangan saya ketemu ditulis ning amplope mengko depindah Pak Topik ning buku mengko angger panjenengan dong giliran yang barang gawe ya Pak Topik engko bungkak jajal kae kondangan pira ya ditulis sing 20.000 ta ora catet ora apa maneh 10.000 kondangannya yang ngenteni wong akeh ora genah sih 10.000 mangane wae papat kaya rika-rika pada kondangan mi apa waper ya ana catetane ning tembok telikingan ana temboke mbok ora mesti ana kertas ke kondangan ndok sekra kondangan beras 5 kilo tumpangane mi ana tulisane telikingan mburi mesti anak lah kenapa sebab kenggo persiapan mengkonek gilirane ana wong sing kondange tumpangane kowe tumpangi ya degrendeng aku kan nyumbang waper karo mi malah balik waper tok ya pas pengen ngaji mulane ora pas nyong ngene iki ngomongi wong ya ora dadok sekang nyong ora niki lah wong desa nek kowe ora nyumbang ning titip mengko genten nyumbang waper kok balik serepeng geger waper famili regane 1.000 balik serepeng ya domongi tulung ke nyong ganung waper dene serepeng domong naya ya balik maning ngomong akhirnya tuk nang waper ya balik serepeng mulane Pak Topik karo Bu Topik ora usah kaget sing jenenge wong barang gawe ke mesti apik ora apik anu domong ya pasti ora usah dituku ora usah derung kena lah dene oli-oli ke ora putu temen urusan oli-oli kode bahas nyumbang sepira 2,5 kilo oleh ngasih akeh sing gak dipaper be kadang-kadang oleh be pas-pasan kira panggih iki lah setan ke pinter urung balik tekan rumah berkatnya wis dibuka lah oleh ada-ada kok semene gawane pe ngasih sengklek kok berkatnya kayak gini jane Bu Topik kan orang oli-oli orang yuk
Buta pike ora ngoli-oli sing ngoli gridike jane ta tukang manune lho sing ngoli buta pike urusan tapi kan dikit diperintah sing duwe omah. Ayo mumpung urung pada ditekani malaikat Israil. Mumpung urung ditemoni malaikat Jurupati, kula jenengan disempat-sempataken uripe, kesehatane digunakna kanggo ngaji karo ngibadah salat. Nggih. Dilakoni masalah salat ngajine diterima apa ora urusane Gusti, sing penting lakoni. Besok kula panjenengan ketika mendapatkan hisab seandene mlebung swarga inyong rika jane udukan nang ngaji karo salate udu. Inyong rika pada besok kok seumpamane mlebung swarga bukan karena salate yu, ora karena puasane ora. Mergana apa? Oli rahmat, oli ridho. Angger salat kok nggo andalan isi dewe. Salat inyong rika salat kelas apa? Sembayang dewekan gen khusyuk tangen lamun. Sembayang sing akeh mesti pikirane mambra-mambra. Topik barang gawe maning. Jadi sembayang bisa kemutan sumbang. Aku sih tekondangane apa kan ya. Lagi ruku bisa mati ya bener lisane maca subhana rabbiyal adzimi wa bihamdi. Tapi pikirannya mambra-mambra apa maning ngesuk tanggal bondo setorbang. Lah urung anak agane ya mikir lho mau mete. Sembayang niku rete yang khusyuk ora kena nggo andalan swarga. Seumpamane ke wong semene besok mlebung swarga bukan karena amal salat lan ngajine, karena ridho lan rahmate Gusti Allah. Awe ridho karo rahmat merga inyong rika pada gelem lakoni perintah Gusti Allah niku. Paham? Paham? Apa? Ya mbuh mriki ku ya mbuh ya bener dewek. Sallu ala Nabi Muhammad. Dan niki mumpung durung ketekanan malaikat Jurupati, mumpung urung disowani nang Israil, niki mula kula panjenengan ya Allah angger wis ditekani bingung arep mlayu maring ngendi, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Ngaji tak ala-ala lotokmu gampang. Jagong udud medang ngur Allahumma amin iki tok. Ali ganjaran wis. Jan. Ora mikir. Nyong si mikir lara utuh mumet. Aina mata kuno ing dalem endi inyong rika anak yudrik bakal nemoni yudrikum bakal nemoni ing sira kabeh. Apa sing nemoni? Al mautu kematian. Nang ngendi nyong rika anak angger dong dhisik ketemu bae karo Israil. Ora usah umpetan ado-ado. Sekang kelapa gading bojo minggat maring Kalimantan ya depapak ning kana. Urusan Melayu, urusan wedi mati urusan wedi mati. Wong sing wedi mati ke matine orang duwe amal. Anggere nyong ahli pada sholat, ahli ngaji, tidak menyekutukan Allah, insyaallah selamat. Urusan pelayon-pelayon. Nggih. Pak, urusan wedi mati. Wong sing wedi ki wong sing ora duwe amal soleh. Anggere wong duwe amal soleh, ahli ngaji, ahli sholat, ahli silaturahim, ahli sodako, ahli jariyah, ahli amal, ahli tulung, aman mati ini orang andel mati. Gampang-gampang. Sallu ala Nabi Muhammad. Yuk coba eling-eling. Kok dingin, cak dingin kayak mau ini apa ora? Rika terus biasa maca kae sing ora tarang-arang maca sholawat eling mengko disit Mas urus tabuhi mengko ngeling ana anggonmu angger ngaji sing eling nggih
Anggerana pengajian pada kemutan aja ngemut-emut ebik baik. Ebik ya nak eling wong eling bali maning. Ebik ben eling masang haji ora eling. Bahkan waru doyong ning pinggir kali lunga ngendong ora bali ngisor klasa seke ora rumah sakarone. Ya Allah, nonton ebek ya monggo. Tapi nek anak pengajian ya kudu seneng. Maring tontonan senengnya luar biasa. Ning anak pengajian ora gelem keliru. Jane nonton ebek ya oli. Angger ebek aja wuru ta ora apa-apa, angger wuru kowe sing marang oli jane. Tapi ngomong mbok ngonyong luar dudang maning. Silakan yang apit-apitan mong itu tradisi. Tradisi Jawi sing kudu dilestarikan. Etung-etung pada nyembelih wedhus niat syukur atas nikmate Gusti Allah. Aja nyembelih wedhus kemudian ndase dependem rusak. Depangan bae nek ora gelem gawe mari Cibangkong Mas ora tau. Mana iki. Dadi panjenengan apitan nyembelih wedhus dan niati pada syukuran karena hasil bumi yang panjenengan nikmati nandur pari nandur pirang-pirang Gusti Allah awe nikmat bisa panen niku sebagai rasa syukur buktine mari Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Yuk tahlil la ilaha Allah, yuk tahlil la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah. Panjenengan menduakan Allah. Allah hanya satu. Quran ini kena qul huwallahu ahad. Kalimat itu kena la ilaha. Aja sampai kula panjenengan menyekutukan Allah. Aja sampai kula panjenengan menduakan Allah. Anak-anak kita pun harus dikenalkan dengan Allah. Lah terus apa timbalane kang maha kuwasa gelem ora bakal digawa. Pokoke nyong rikang terus tekan iku wau wis tekani Israil gelem ora gelem kudu mangkat. Cucu kena umaku tanpa bantal tanpa keloso angger wis mati jasate cucu kena mari kuburan. Ora degawane kasur karo bantale kae sing apa gelu. Sugihe kaya ngapa wong bojo matine ya padhepe karo sing ora duwe mulane lah matinane ya padhepe karo nyong iki. Nggih apa nggih? Lagi uripe umahe wah luar biasa tingkat mobile yo main duwite akeh. Tapi matine ya padha karo wong sing ora duwe. Manutan ae semeno dukur karo dawa pendek lah. Dadi ya anggere iki ya kaya madan apa ya dadi wong sing ora duwe lah katen matinane pada bae. Umahe teneng ya ora digawake malah kebeneran sing arep bojone maning. Rusak gawe omah. Mulane golek teranda sing kira-kira tinggal mati nom. Sing kira-kira bragat. Ini ya ora saru. Bayangna jajal umahe ora nana lawange. Umahe ora nana jendelane turu dhewekan langkah batire bojo singgal dina setia menemani makan, menemani tidur, menemani duduk mati temen ya ora gelem batiri.
bukan setia. Priwe jajan. Coba teman setia kita itu siapa nih kubur? Udu bojo, udu wong lanang. Teman setia kita adalah amal soleh yo karsini. Ya. Teman setia nih nyong rikapi udu bojo, udu anak, udu wong lanang, amal soleh. Ya. Dadi panjenengan jagong kaya kiye, panjenengan dengkal dengkul sedina ping 17. Niku sing dadi teman setia kita. Bojo anak hanya sementara sebagai teman setia ning dunya. Begitu masuk kubur mereka tidak mau menemani kula panjenengan. Kita masuk dengan sendiri. Temane amal soleh. Lah angger uripe ora pada mikir ibadah. Nek uripe ora pada amal soleh, keprimen kapitunan. Naudzubillah min. Lah anane kaya kiri pada ngaji, pada sembayang, pada amal, pada silaturahim. Niku sing ganjar arep nggo batir kula panjenengan selama-lamanya. Paham? Lah mulane ketika kula panjenengan ada majlis pengajian, majlis zikir, majlis istighosah, ayo sing semangat Pak. Jadi ketika nonton ya semangat, tapi golet amal akhirat lebih semangat. Jangan dibalik, nontonnya seneng tapi nek anak pengajian ora seneng. Naudzubillahi min. Umay ora ono lawange turu ijen ora ono kancane diurugi anjang-anjang disirami karo banyu kembang la ilaha illallah al-malikul akul mubin Muhammadur Allah sadiqul wadi amin. Dulur-dulur podo tandang, podo nangis kaya wong ngembang, urip ning dunya arang-arang. Apa itu benar Pak? Ya, dulur-dulur, kiai nananya anak kelalene lah. Yang kiai menung saya. Dulur-dulur podo tantang, podo nangis kaya wong ngembang. Apa ya? Orang itu kudu. Ya, wis iki kenal wis kenalen lah. Pokoke intine merga uripe arang ibadah, arang ngaji, dadi ning kubur sengsara. Naudzubillahi min. Tapi ketika kula panjenengan membawa amal yang soleh lebih banyak, ning kubur akan mendapatkan kebahagiaan. Wah, batire akeh. Batire sapa? Amal soleh. Mulane Nabi Daud laisa ala ali la ilaha illallah wa syattun fil maut nomloro wala fil kubur. Ora bakal susah, ora bakal gersah ketika kita masuk ke sana. Muga-muga kita diparingi kuat iman Islame ngantos kula panjenengan ketimbalan nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Hadis qudsi. Hadis qudsi niku ingkang dawuh Gusti Allah ngeten. Kalimatul la ilaha illallah atau kalimatul iman. Kalimatul la ilaha illallah. Kalimatul la ilaha hisni. Kalimat la ilaha illallah bentengku jare Allah. Faman dakhala hisni amina min azabi. Barang siapa yang masuk ke dalam tembokku, ke dalam bentengku, amina min azabi, maka dia akan selamat dari siksaanku.
kalimat la ilaha illallah niku bentenge Gusti Allah. Maka sapa bae sing mlebu maring bentenge Allah, ya kuwe wong niku wau amina min adzabi, selamat saking siksane Gusti. Apa bentenge? La ilaha illallah. Malih la ilaha illallah. Mulane panjenengan pirsani wong-wong sing pada seneng zikir maca la ilaha illallah mesti wonge sume, wonge subur. Kenapa ya? Sering mangan gratis. Tahlilan sih. Poke nyong rika ngger seneng melu tahlilan mangan gratis. Lebih-lebih angger anak kematian lah pitung dina melu mangan apa beang salak anak, semangka anak, onde-onde anak ni umoran anak. Mulane angger kepengen angger kematian mangkat tunda ora dang mangkat bae. Nah niki ajariku ngono si muslimatan setiap bulanan selapan pengajian muslimatan mesti seurunge tahlilan kok oleh seneng lebih-lebih angger tahlil kematian pitung dinane wis oleh duit oleh berberkat. Mulane pak cari nyong dewek lagi rame-ramene corona ya oli undangan tapi oleh proyek kematian. Ya lumayan gua kena gak usah ngurip. Pitung dina duwe amplop ya ora ketan 200 kan lumayan dari jamaah lihatnya paling 10.000 ya beda masa kiai ora jamaah pada bah. Niku oleh berkat anak berase, anak gulane, anak lengane. Bojone kan ya sarimi ini pada baik kae. Sarimi bojone duwe ya ora mungkin innalillahi alhamdulillah. Ngesuk ana maning wong mati dundang maning. Wah kayak di corona tabuk mangsan mau mati lah. Nah siki bes arang-arang. Ki bene nggone nyong ke sedina loro lumayan ki. Wis loro berarti kan. Wingi tembe oli papat ki miki ana maning siji. Dekubur miki berarti kan nyong proyeknya loro lumayan. Dikata kayak orang andel kena iya. Niku mulane berkah. Wong angger sregep nyebut-nyebut asmane Allah pinaringan barokah. Niku wasiat. Wasiat wong tua ya niku kayak Pak Topik maring putrane. Aja sampai kora sembayang. Aja sampai kora iman karo Allah. Aja sampai kok orang ngerti karo Gusti Allah. Mulane supaya anaknya ngerti ya kan ngaji. Tidak mungkin kenal Allah kalau tidak belajar ilmune Allah. Gila banggi. Anane nyorika bisa sembahyang maca usoli tekan salam. Mereka kita belajar. Belajar mari siapa? Ya belajar mari kiai. Gila banggi. Orang anak wong sembahyang ijik-ijik dewek. Mesti belajar. Mulane kulolan panjenengan maring guru-guru ngaji sing pada gati, sing pada kemutan. Wis temulangi ngasih aur panen ya merem. Mulananya megandel maring anak bebeh. Anu sing akening kana juga ngadep rika lumayan. Senajan tuan anak kena nggo deleng. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi inyong rika bisa kenal Allah, bisa ngerti Kanjeng Nabi, mesti dimulang dening kiai. Mulane Pak kiai kue, ustad atau kiai niku besok nang Allah diperintahkan awe pertolongan, kenyafangati maring jamangai. Mulane Kanjeng Nabi dawuh yashfa'u yaumal kiamah salah satu yang bisa memberikan pertolongan pada hari kiamat 3 orang. Siapa? Al-Anbiya, Nabi pasti. Kanjeng Nabi sing pertama, kemudian yang kedua al-ulama, wong alim, sing nomor 3, nomor 3 syuhada. Telu wong niki lho sing arep pitulung. Dadi ditulungi dening Kanjeng Nabi, ditulungi nang para ulama guru-guru kula panjenengan. Mulane wong urip ning alam dunya angger anak kiai ning desane dihormati, dihargai, terusan
Ya monggo lah kira-kira agi mulang ngaji ya tepikirna aja anake ngaji kok kiai ini ora tepikirna wis kebangetan. Anak kiai lagi bangun madrasah aja merem. Nyosi lagi udah dipeseni. Anaknya lo ustadz Paksit lagi bangun madrasah kurang apa takoni kurang apa pak kiai kurang keramik wis ngesak mawon makanya kulo sing bayar kayak gue dunyane ora begawe mati ora sing pada de bengkok mikir. Sebagai rasa syukur kulo piyambak katen niku Pak Cari saya membangun madrasah diniyah tanpa panitia kulo pasrah karo Gusti Allah. Tapi sederenge kula niku membongkar kula ancang-ancang takon tukang kenyong bangun iki kudune butuh pira wesine batane pira niki dentung bareng wis ana gambaran nyong silaturahim ngendong wis kula butuh wesi kepripun monggo mbok aja niku alhamdulillah 3 lantai niku 1 orang sing nyanggupi wesi wong siji niku wong siji berarti kan wong lomane dubilah luar biasa. Bisa 1 keluarga wesine ditanggung putrane lawange tanggung anake kadine maning keramik banget niku wong 1 keluarga bisa sampai 300 juta 1 keluarga loh 300 juta mlebu ya ini kan meneng mikir kok mikir apa ora lah niku teman setiane kula panjenengan niku wae dadi kula panjenengan sedaya mangga ayo uripe pada kemutan gogolet sangu maring akhirat. Shollu ala Nabi Muhammad. Shollu ala Nabi Muhammad. Sebab kiai ulama termasuk salah satu orang yang akan dimintai pertolongan dening kula panjenengan. Arep dijaluki syafaat kula panjenengan besok nang dina kiamat. Moga-moga